Arep sirep larep si demper manem datan ana ing sabawaning malang kang alisi rondonan datan ubasami rono datan lumampare sang bobegang sigro jumeneng wonten ing papan pagelaran agung sumber jejono ra tedas bawa palune pandis saning gurindu sumber jejono ra tedas godaning jalma kang ora lumrah senadyan to jin setan priwayangan medhi tetek gendruwo ilo-ilo panaspati Nora pekal terdas godore sang bobekang sigro jumeneng wonten ing papan pagelaran agung. Wah! Rabu! Wahyu! Sa! Putro! Diro jayane kang lebur dening pangastuti. Guna lan tapa kalah dening sabar lan narima. Sak beja-bejane wong kang lali tetep beja wong kang sugih eling lan waspada. Sapa kang nandur besok bakal ngunduh, ngunduh wae ing pakarti. Sapa kang tumindak temen ing kono wahyune bakal tinepu lan sapa kang tumindak ala ning kono wahyune bakal sirna. Sirno sirno amarga layu kataman piantili bare sang bebekang kawastan dening kiye pecuk samatiwan. Wah aku wahyu sa putra saking turangga wahyu sa putra badhe ngaturaken inggih menika babaring tari rampokan. Celek srenggi kembar ing wasana ngaturaken sugeng dalu, sugeng pinarak, sugeng amirsani. Sumangga. Para kadang putra saking keluarga besar turun.
Turangga Wahyu Saputra wonten di bawah asuhan panjenenganipun kepundhen kita Bapa Paidi Wahyu Saputra.